pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger nang kayangan. Mas tu nomo sidam sekaring bawara langgeng ngilang ngawi gena mas tu pun nomo sidam mas tu iwang jagat karo Sinan Tondo kawisaning bisa panjang tunjung pasir pasir jeneng ana nggih negari ku ditengkake iki malah janturan ki ngapa cah iki wah wong ilahe iki sebutaning para dewa aku ya iso nang wong ilahe sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Wah, digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagong e omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan ora. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ayo.
Suarane kok ya sawinan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama Wedan iki gak bali meneh ki piye Endra iki gak merucut ki piye apamu kapan kowe ayo lendange tak kethok aku brojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah dedaya. Nek men digendhonge aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendong. Kakang Rodo kadipun dilelampaning kayiwangan di namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae mestipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk amboyong wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semarangginipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng pangawaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe panggih dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada laturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya nggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dap-dap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel inggih Kakang Narada inggih kula semanggaken penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sebo jeneng ulun nedya mudhun saka ling Silakanda Waru Binangun manjing telenging Suralaya kula ana ning istangan dawuh nemadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian tan kausa manjing pun gubit sanggar sangarup
Nana Gandaka sampai mapan repat kepanasan iki Lurah Petruk kantong bolong semawana Lurah Bagong. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelemper tangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane pukulan Bathara Guru kuwi, aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Perperdaga Jiwa, sekar jambu dipa nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yamadipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari wang-wang bener kandamu Igong. Ah, kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuna banget Gong aja ditokke to.